Bisa wadule kaya ora duwe dosa. Dek komet. Mosok ngomong kok iki. Bu Kaji tak wadule gelem ora? Ah gelem puas yo. Ah, yo. Wis tak waduli yo jal wingi yo. Gerobak abang sing kaya gendera partai ora nggawa SPG sih Bu Kaji, nggawane SPD yo. SPD ku sing paling sing peteng dedet. Nah, tapi aku tuku susuke ora tak jaluk sih Bu Kaji, ya ora jaluk apa nggorengi yo. Asale tak pandeng kaya sepike pernah ya jago kuwi. Jago kuwi aduh, jangan mematahkan semangatnya jali dong sing pancen wis posinge ngentek. Lah priye ngedun ke sepeda setrum mumete berkelanjutan. Lah isin nembe apa bale po urung penyisian ngono. Ora apa-apa ya, turnamen sepak bola masih baru ya, mengko ngenteni babak perempat final yo. Wis ade perempat final ngasih final tok be buatine semester setengah goreng dealer entuk sepeda setrum ngarang kowe. Ya ora ono SPG-ne ono SPD ya. Sembrono kowe. Tang, priye ki tang kabare tang? Yo ya yo. Bener nang lu jami Mbak Kaji, aku wis weruh TikTok-e sampeyan ndelok sampeyan siaran lagi maca WA-ne jali deng. Wetengku kaku teo guyu dhewean kaya wong sempo. Sempo ya kayak sih Mbak Kaji nang Kahyangan Skyline kapan ki Mbak? Dalam rangka bulan madu yo. Ora usah dalam rangka bulan madu ayo. Nang kono cocok nggo bulan madu, udaranya dingin, pemandangannya indah banget. Ora usah nggo bulan madu. Wis pokoknya happy kuwi happy aja. Awal liburan sekolah wingi tanggal 21 Juni aku dijak anak-anak glamping nang Kahyangan. Asik banget Mbak. Kapan Cik Adi diajak kemah nang kono Mbak ben amasing. Angel toto. Nek Pak Amazing kuwi nganggo acara kemah-kemah anel ya. Semua itu kalau dilakukan itu haruslah apalah spontan ya. Pikat. Oke. Sordia pendatang baru yang cukup lama bedah. Nah, kowe rada metu nek ora metu rak ngertine kowe pancen isih meteng temenan dah. Ayo, wah, wis Agustus maneh ho Mbak Dil. Ho. Hawes Pak wayahe mangan-mangan gratis. Wayahe bocah sekolah, Pak doke manopo heblek. Caireng ora tau metu. Wes mending ora Pak Sakti coy. Salah. Blokir cita pengen nemu ora kebek kowe blek. Nek kelingan biyen kemah-kemahan karo Jah Ireng gel menyisakan trauma Mbak Dil. Sapa kowe karo si blek? Yo. Pas bar malam obong-obong kan kowe esoke pertunjukan seni. Lah rombonganku karo si Black Pak nampilke kesenian kuda lumping si Mbak Dil. Pak tampil kuda lumping ki yo latihane setengah tok si Mbak Dil. Pas kaya latihan nang lapangan AA Jah Pitu. Biasa AA Jah Ireng dadi lakon utamane ra yo. Karang dek wajahe kan ngerti dhewe si Mbak Dil. Wajah-wajah kesurupan kuwi dapat banget. Sopo wajah si Black po? Urung kesurupan po wajah kesurupan. Wajah kesurupannya dapat banget. Lah kuwi pas latihan sekitar jam 09.00 esuk temekan semodok beduk. Do latihan kesurupan. Karang Jah Ireng wis lihai dalam masalah kesurupan. Keri-kerinan Mbak Dil. Baline sembari glelengan nang lapangan. Karang aku janem wis do ngelih, ya wayah beduk nopo kan, do bali. Jah Ireng tak tinggal lho. Karang ije Pak glelengan nang lapangan. Aku wis tekan ngomah, wis mangan, wis adus nopo sih Mbak Dil. Lah jam 4 simake Jah Ireng dodok-dodok nggonku karo cincing-cincing si Mbak Dil jare bocah ireng diawet lunga karo aku temekan wis sore durung bali. Nek aku cuma jawab, mau pancen aku bali isik nang kono sih Mak. Terakhir Jah Ireng patak jak bali wegah kok. Jare Pak glelengan dhisik nang lapangan. Apa njo tak tertiliki lapangan bepok Mak.
Ora kesuwen aku karo simak lenje mangkat nang lapangan. Simak aja lenje. Itu makna selenje tapi makna si blek. Dong tekan lapangan. Jairang isih utek nglosoran nang lapangan si Mbak Dil. Karo ngorak-ngarek suka. Aduh. Pancen anak manja kuwi ora kebeke dek cilik. DSD pancen ora kebek to. Tekan lapangan Jairang isih utek nglosoran nang lapangan si Mbak Dil karo ngorak-ngarek sukate. Weh, apa ke? Karo ngorak-ngarek sukate wek Mame alias Slamet. Karo Slamete napa kok Mbak Sembis kaweden empetan dibalik ilalang. Elak wedhus, dong tak mat-mat ke. Jah ireng pancen kesurupan temenan apa? Apa ya? Ora kesuwen simake jalan-jalan langsung nelpon ustaz terdekat Mbak Dil. Oh, apalah kon nulungi jah ireng. Karang ustaze dinteni suwi ra teko-teko gemes-gemes si blek. Tak penrong sirahe. Karo aku nae muni. Allahu Akbar. Dengan tiba-tiba nasi bleke ambruk semaput to Mbak Adil. Ora suwi langsung sadar malah ngonek-ngonek nyong sih. Jare aku nakal, ninggal nang lapangan dhewean. Hawas ki pancen tragedi sing meninggalkan trauma tersendiri sih Mbak Dil. Nglosoran tengah lapangan. Tepak beduk tekan parasar. Jebulno kesurupan temenan. Mau latihan kesurupan, jebulno kesurupan temenan. Aduh, wes kok ki bewes oh. Ane we asu-asu aku diseneni anakku anyar Mbak Dil. HP-ne Pak ndelok Koko Melon. Ana suwi-suwi seneni anak itu. Aduh, anakmu cilikan apa bisa nyeneni kowe dasar dia. Aduh biung. Ono-ono mana ya? Ya ayo mari lanjut lagi oke dia. Rekane koncone Jaireng kowe yo. Caidan kan cuma SD rekane yo. Saya kira tau metu cok sik gelem apa blokir nomor cita ngasih ping 6 cok. Ya apa blek. Kowe gelo apa? Nomor cita mau blokir ngasih ping 6. Blokir kira ping pindho bae blek kok ngasih ping 6 berkelanjutan kaya nasib buruk wek jari teng totok aku. Iya wis kono arah melo-melo. Yang jelas, terima kasih untuk muda semuanya saja. Masih kita digoda, digoyang dangdut asika didukung Bio7 jamu tetes herbal modern bambru.